dadak mbayangke sing nang omah ngono lho. Nek sing nang omah mbok bayangke lah terus aku piye? Wong sing ana nang ngarepan ya kaya ngene kok ya tok tolak iki nah goblok. Asline aku ki bodho. Asline bodho. Umpama lho ki umpama. Umpama piye? Umpama apa? Sik tak omong. Ya, ki omong. Umpama apa? Umpama sliramu sedih. Ora tenanan to, besan aku meneng wae nale omong umpama apa? Aja dinteni minten. Lehku mlayu nggo Yamaha 75 banter banget. Kapan sumanding sisihmu Piye? Wirane tak benakke nggih. Wis rasa. Kok tak benakne dhewe. Niki wirane sampun rusak. Kaya sapa ta sing miru mau iki mbok tak benakke kene. Aja ya minten. Lah kenging menapa lho? Menika rusak Den Mas. Iki dasare elek rusak wis. Wis tak kempit kok. Lah kok malah sing ngempit sing kono iki piye to? Wis ora ketokne. Jajal nek ngempit ngono iki mlaku cepet. Ya ra iso. Lah ya kok dadak reko-reko ngempit apa ora lara apa piye dikempit? Linu. Mung linu. Aja ya minten aku ora iso nampa katresnanmu. Wis turun jaba sesuk-esuk. Turun nang isor wit ngarep omahe. Isih nandang Jawa jingkrung. Ki mesti wae. Kuwi kena dijagake tenan. Panjenengan nek kalih kula bubuke ten kasur babut. Modal. Nek mboten nggih bubuk ten nggen pupu kula. Aduh. Purun ta Den Mas? Iri. Den Mas lho ora ngono kuwi mbok ora usah jual mahal ngono. Ora tok turak tarik iki ora koloran. Ora koloran tenan. Tak ndelok nek ora koloran. Aku ras taginan lho. Oh berarti gampang? Mengko nyari diudari sepisan ngono wis dadi ya? Ora nganggo ndelok to? Wis ora rene to, Tin. Tin sapa? Ten kok Tin. Ora. Kowe jare nekat banget aku diplotrokke tenan cilaka ya. Aku ras taginan iki. Yen wis Madang. Karina enggal ratri kang kadulu tak cedhake nggih Den Mas. Iya ini nyedak. Adep rene tongone lho anteng. Aku tak demok nggih. Oh, ndemok ana mung ndemok tok ora apa. Mong sliramu. Rasane pripun Den Mas? Iki deg-degan tenan lho. Sapa? Iki. Ayo ben ayo. Kok diyamahane teko tenan apa piye? Ngene. Wedi nek dhek lho, Din. Apa kuwi? Cakar. Modal calingkung bareng.